bering banyu sendang gawe tentreming atiku. Inggih, Jeng Adipati, kepareng matur. Iya, kepiye garwaku menur. Sedaya berampe badhe siram jamas panjenengan dalem. Sampun sumadiyon Jeng Adipati. Menur kang bisa gawe marming ati. Garwaku wong sing ginuk-ginuk dhewe. Ingin Jeng Adipati. Langgah toh engkang dipun alam banget jeh. Kakang mbok diah menur. Engkang melenuk, engkang mendut-mendut. Kulam neka panti gereng atas greteri. Kosek toh. Yang buatan dipun alam banget. Ya joko yang mengkono garwaku warsiki. Nyatane pun kau lama kados ngaten kok sinuwun. Nadyan sira kuwi wong kang wiwing. Nanging uga tak tresnani. Ya kala mangsa aku ya tresnani sing ginuk-ginuk uga sira warsiki wong sing wiwing. Nadyan biyen ya rada ginuk. Menika saestu sinuwun. Jeneng Adipati mboten sisah ngalembono kula menika lho ewa menika kajeng Kakang Mbok kula nggih. Jeneng Adipati. Mengkene garwaku sakarone. Inggih kados pundi sinuwun. Beninging banyu ing sendang iki kawimbuan gemerici ing banyu. Satemah bisa gawe abring rasa kang kumrangsang lan kumrengsek. Derek dingin. Lah ya to. Muga-muga dingin lan. Aduh. Mriku. Ora tak nyono-nono, ora nglegewo jebuling tetamanan. Den udani panah geni ingkang kaya mengkono. Piye? Loh, kesatun Jeng Adipati? Sopo kowe? Pawongan kang lanyu-lanyu mlebuing taman. Mula sing gedhe tapa bratamu. Yen kowe kepengin dadi ratu Majapahit, nulato marang leluhurmu Raden Wijaya. Sing gedhe to apa bratane ora mung kaya kowe kakul mangku wanudya. Setan. Ala ucapmu. Sopo kowe lanyu-lanyu mlebu taman? Apa karep? Aku gajah. Gajah Narapati. Gajah Narapati. Sinuwun ingkang ngatos-atos sinuwun. Injing ingkang ngatos-atos sinuwun. Tentrem atimu. Inci kepareng kula wonten pepungkuran Ci sinuwun. Cepet-cepet krungu kondangmu. Yen ngono kowe kuwi kekesete gedhi bali Wikrama Wardana. Aku dudu kekesete dudu gedhi bali. Nanging ngrungokno. Aku abdine sinuwun Prabu Wikrama Wardana. Banjur apa karepmu? Tekaku mrene kepengin ngendharek kowe Brewira Bumi. Rungokno kandaku Gajah Narapati. Tos raja ing Majapahit kuwi ora ana liya kajaba Brewira Bumi. Mbah sing baku dina iki kowe kakon tak kendarat aku njaluk bantan. Ora sepiro. Hahaha.
pancen kaya sikatan nyamber walang tandangi Gajah Larapati. Heh. Moro gage. Sepiro kaseten. Golek anakku. Ora lidok ujare wong gaplok. Ing atase durung netesake getih. Durung beblek kulitmu. Nanging kowe ngoncati ing palagan. Kowe mlebu ana ing guwa. Tujune sadurunge kowe kebacut mebakus. Namane Cundrik. Wulung kinempet peparinge diajeng Surawardhani. Mula banjur beteng ora bisa ngatonake kasektene amung dadi beteng kang lumrah. Ayo bakal tekan ngendi kowe tak goleki Brewira Bumi. Ndelik ana ing jero sentong beteng. Aja tok kira aku ora ngerti. Ayo. Metu. Metu tuduhna kaprawiranmu tanding ana senopati Sineril saka Majapahit. Arep ndelik menyang endi? Aku ngerti, ora wurung kowe bakal tak pikut kowe. Mengko dhisik sing sabar. Sing sareh. Sabar, sabar kepi peran Yurano sabar. Romantiamu si depan. Siroiku wong bagus. Moka yang to uripe menengso kuwi ora darbe kegayuan kamu. Narapati. Narapati. Piye Brewira Bumi. Tak kandhani. Kowe kuwi wong bagus. Turto. Rodo seti tumrapku. Kowe gelemo. Gelemo tak jak mukti wibawa ana ing blambangan bakal tak jodhokake karo aja nguyahi ratengan kang wis mateng. Kabeh mau dadi katet paning mohong Satya Prabu. Karo meneh aja njedontrep marang anakmu wadon. Arep ngepek mantu aku. Jerakus kulino tumboino marang putramu Surawardhani. Narapati, gini yuk kowe bisa ngucapkan kaya mangkono. Rungokno, rungokno alon-alon tatanan hatimu. Ora susah aku brangkangan menyang Blambangan. Anakmu wadon, soroh badan, nusul turu. Ana ing patrajeng wesi kene. Set!